Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah, la hawla wa la quwata illa billah, alladzi turja syafa'atuhu ila yaumil qiyamah. Amma ba'da. Para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan sambudayanipun ingkang tansah dalem taklim, saha para kiai sepuh ingkang tasih dipun paringi barokah yuswanipun wonten Dusun Paderso, Desa Tegarroso, Kecamatan Parakan, Kabupaten Temanggung. Ugi salam dumateng para ingkang anggadhahi majelis zikir lan sholawat wonten pundi kemawon. Salam ugi dumateng komunitas wonten pundi kemawon. Salam takzim saking Majelis Zikir lan Sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawan Nuswantara. Ugi salam pitepangan saking komunitas santri Beling 09 saking menika Desa Gumlemetan, Kecamatan Sukan, Kabupaten Banjarnegara. Alhamdulillah dalem wagek ziarah kubur wonten makamipun Bapak lan simbah kalih beliau Mbah Thoyib Sutrisno ingkang asalipun saking Rokoh Keranggan Temanggung. Mugi-mugi kanthi ziarah menika saged sinambungan tali silaturahmi lan khidmah ditawasul kanthi kegandulan kaberkahan saking Bapak simbah buyut canggah lan Bapak guru kiai-kiai kulon panjenengan sami. Mekaten anggenipun dalem matur mbok bilih wonten ingkang kirang sae kirang samudayanipun dalem nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Monggo pun simak videonipun. Afwan jiddan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumangga. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Lah niki Mbah Tris lagi bersih-bersih wonten makamipun Nyai Kopek. Niki tasih kathah sanget sedulur makam-makam ingkang sepuh-sepuh wonten mriki kathah. Monggo sedulur ingkang jenengan karesan niti motor, niti mobil wonten ing Desa Mandisari, sebelah ler Desa Mandisari niku wonten pom bensin. Lagi len jalan utawa kilen mergi aspal niku wonten gunung ingkang dhuwur nika isinipun nggih makam, termasuk makamipun Bapak lan Simbok ingkang dipun sumarekaken wonten panggenan menika. Lah makamipun Bapak Simbok niku bersebelahan namung keletan kalih tetian menika. Wonten ngandhap niki. Nah, nggih. Niki wonten ngandhap niku makamipun Bapak kalih Simbok. Ucul. Ucul.
Ya alhamdulillah niki makamipun Bapak Simbok. Makamipun Bapak Simbok. Niku. Hei Muhammad Bashirun. Bismillahirrahmanirrahim. Niki Mundia Simbok. Niko makamipun Mbah Harjo Pawiro Usmin, Mbah Bingah lan sedaya para putra wayah. Niki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki makamipun simbok kula Nyai Mundia. Niki makamipun Bapak Kiai Muhammad Bashirun. Ingkang wodok mriku mbahe sanging Bapak Mbah Harjo Pawiro Usmin kalih Mbah Bingah. Mbahe sanging simbok wonten Bendoraja. Insyaallah mangki kok tingkas kula sowan wonten makam. Mergo medane lebih sulit kali niki. Intine napa? Siji yo lunyu, yo udan, tambah maning lemute gede-gede. Tapi seberapa rintangan, hambatan karena kita juga punya Bapak Simbok. Anane dhewe saka bapak lan simbok. Sing nglahirke saka garbaning simbok. Maka kita jangan melihat terkait dengan orang tua kita. Sebaik apapun atau tidak sebaik apapun orang tua, kewajiban anak adalah berbakti kepada kedua orang tua. Al-jannatu tahta aqdamil ummahati. Dalam kalih Mbah Tris latihan khidmah kalih tiang sepah. Kala wingi wonten ngropoh dalam ugi kalih Mbah Tris sampun sowan wonten garwanipun Mbah Tris. Alhamdulillah Mbah Tris niku wong sibuk tenan, sibuk, tapi karena hub, karena kecintaan, karena khidmah, karena pengen nyadong barokah, apapun tetap bersama saya. Luar biasa Mbah Tris niku ana hubungane kalih Bapak Simbok ning karena kula jak Mbah Tris niku duweni rasa hub, rasa seneng mung nyadong kaberkahan. Semoga apa sing dadi tujuan Mbah Tris siji diparingi berkah yuswanipun. Garwanipun ahli swarga. Keluarganipun Mbah Tris wonten Kalimantan wonten pundi dipun paringi nggih menika mergi ingkang gampil. Amin amin. Entah niku wonten perekonomian, entah niku wonten keluarga, entah wonten putranipun Mbah Tris utawa putunipun Mbah Tris ingkang wonten luar Jawa. Sing wonten ngropoh ya muga-muga dipun paringi hasil maksud apa sing disejo. Contoh Mbah Tris luar biasa. Kali kula niku sepuh Mbah Tris. Tapi Mbah Tris memandang saya dengan segi keilmuan. Sebaliknya, kula dalam bidang elektro, kula ya patut dijaluki tulung. Mbah, tulung niku obengi beto mriki, Mbah pados kabel, Mbah niki dibaut, Mbah niki dikencengi. Nggih kula ikhlas. Karena itu bukan basic saya. Basicnya Mbah Tris terkait dengan perelektronikaan, karo elko, dioda, kondensor, transistor, terus ono cetuk niko. Pokoknya luar biasa. Nah, disinilah untuk melengkapi satu sama lain dan semuanya serba lillah. Babakan elektro kalau dadi kacung yo manut, diperintah yo ikhlas karena memang saya tidak bisa. Tapi di bidang agama juga saya tidak perintah. Sementing manut, enak kayak niku mawon. Pun keten mawon niki pun sonten nggih. Kula badhe nrasaken lampah. Muga-muga diparingi tingkas iso tekan simbah jalur saka Simbok. Ya Mbah Ki Abdullah Basri, Mbah Yim Mahmudah, Eyang Singopawiro, Eyang Raja Menggala,
yang Tolabuddin barang. Semangat dalam berziarah kubur. Alhamdulillah nembe rampung ziarah maring makame Bapak Simbok Simbah saking jalur Bapak. Niki fa insyaallah badhe sowan makame Simbah saking jalur Simbok. Nggih. Pun niku mawon kula bingung. Sing penting mlaku dilakoni terus kelakon. Niki melasi Mbah Tis nika nganti kabeh. Terus kabeh. Wong anu jaket kulit dhewe 10 kilo dhewe kok diboboti karo mlakune. 135 tangga. Alhamdulillah. Wis tahu Mbak Tis ngalami makam umum sing dhuwur seperti ini? Oh, luar biasa toh. Aku nek sowan nanggone makame nggon buyute jos maning. Ini nek makame Simbah sekang jalur Simbok anu rada nangisor. Nika motore nangkring toh. Nyurun tahu menangi Mbah Tris lepeh. Jajan deleng pasuryane. Lah, lemes temen. Alah. Aduh, pripun niki, Mbah? Terusane kula pripun, Mbah? Ayo mlaku. Kowe jange sapa? Oh, bone sapa kowe? Wis, nika muanja terus nika. Lah mangke sowane nika tenggen makam nika. Pucuk gunung dhuwur nika. Niku makame Syekh Tolabuddin. Ngandhape makame Simbah Buyut Singopawira. Wis wonten mandhap maning iring lor makame nggih makame nggih Simbah jalur sang Simbok Mbah Abdullah Basri, Mbah Mahmudah. Terus Yunus Abdullah. Terus tekan Daya Putra Wayah lan Eyang Raja Menggala. Nika makame Syekh Tolabuddin nggih. Panase ra genah. Nika makame nika. Lho. Mbak Tris nanti Mbak Tris ilang. Wah, Mbak Tris ilang. Aduh. Air berkah. Alah. Dulur marai abot. Aduh, lasi temen.